sarinipun nggih sedika dawuh monggo Mbak Mega dikeparengake jumeneng ya. Ya. Nggih ngapunten Pak Dalang anu Mbak Dalang piye? Kula sagah ning dugi keri lah sebabe amargi kula pun kebacut nyoret ngene ya ora apa-apa. Nggih nyuwun ngapunten nggih Pak. Ya ora apa-apa wis hitungan sak urunge. Nggih wonten jejiban. Iki mau mbahmu terus teko piye Pak? Pripun? Anakmu wedok orang teko wis izin pokoke tekane keri lah take campur sari wis kebacut dicoret ya ora apa-apa. Pak. Adro. Nggih. Oh iya sapa-apa diayahi. Sing penting ora ngutil. Mboten kok Pak. Nggih niki ngaturaken kula nuwun nggih Pak wonten padukuhan Boto Ndayaan leres Pak. Hup. Lah pripun? Oh kalurahan. Salah kok. Aja mung bapak ibu ya kena. Nggih. Kur bapak tok kur ngenehi kebahagiaan bapak-bapak lu terus ibu engko dendam kowe tekan dalan dicekat. Salah kur bapak ibu ora. Ya. Nggih niki nggih ngaturaken sembah sungkem kula atur kanthi napa niku? atur panjenenganipun Dalang kondang Pak. Pak Ros nggih. Matur sembah nuwun. Nggih Pak. Dipun tenggani kanthi niku nyarutan Mbak Mega. Nyarutan. Lah pripun Pak? Nyarutan uga ning kene iki. Dalan Enteng wae, aku ditunggu enteng wae. Dhewe ning suruh dadi kula ya tak tunggoki kok. Oh. Eneng nggon aku ya tak tunggoki saka sore nganti tekan esuk. Dadi wengi iki kae iki gur wong nyarutan. Oh ngoten. Oh Iki nyarutan. tak kira iki gek utang duit. Ora, kono ki rumasa diutang karo aku ya tak tunggoki ning nggon aku dek ben. Engko ndak dikira aku ki wong bla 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 ora wani mulih, nguyuh wae ora wani lho. Oh ngoten. Heeh, arak nguyuh nganti ora wani dadi metune gur sithik-sithik kuwi ning karo tak rasa-rasake iki nguyuh lancar karo ora iki penanake ora lancar lho, Ga. Iya. Wis seru rasane nguyuh anu ora lancar? Mboten Pak Sok ben soalnya. rasakno, wah tenan kowe nek wis seru rasane nguyuh ora lancar, kepenak wis takono Pak bapak-bapak iki. Nek nguyuh ser ora penak. Penak nek guralonan lho, ter. Niku anyang-anyangan to Pak? Napa pripun? Ya. Apa Mbak Mega? Anyang-anyangan napa? Kayak kucing. Oh. Sing anyang-anyang iki kucing. Nggih. Ya. Nyuwun sewu nggih Pak Bu, kula ngadeg teng mriki. Nggih. Diatur ke apa Mbak Mega? Oh nggih, niki kan ngagem kibet napa? Sakarmu jedet-jedet. Oh nggih. Pelok 6 nggih Pak. Oh nggih, belok 6. Nggih. Nek iso sing yoga ora iso. Mboten Pak. Nggih, kudu manunggaling cipta rasa lan karsa. Dalu punika kepareng dipun aturaken bawa pelok 6. Monggo. Ngerti pesindan semen iki dek zaman aku pas latihan mayang karo Mas Rus iki sampeyan iki wis ciri. Lah pripun? Sinden calon sinden cemolong iki yo-yo agis enak-enake. Wis takon Mas Rus kuwi. Marai betah melek kiyeng semangat nek ngerti semono-mono. Nek semene-mene iki wis ora ora cemolong iki malah nawake. Bu, iki wis nawake. Mbok bilih badhe dipun kersaken semangga. Wong niki dintenipun Jumat mbok bilih badhe mateni setan. Dadi nek malam Jumat nindakake jejibanke mateni setan. Esuke tentrem pikirane padhang sing lanang muacul mempeng. Ning nek malam Jumat ki setan ora dipateni, esuk gak ke wedang wong lanang biasane duwe lara becok. Wedang Pak. Ning nek wengi iki setane dicites ora kentekan gula Pak, ora apa-apa Bu. Ya wis anu nganggo dhewe tak mangkat nyang alas kuwi nek aku. Oh ngoten niku. Ayo, terus ora guyu-guyu ndak dikira. Mboten. Ya, enggak. Tajem merak Yo. Ya Allah Pak. Jenengan. Lah nek jenengan tak terus ngene iki.
Kan kaget. Lah kula jegur mriki. Kaget. Trenyo kang samya. Ora entuk karo merem lho, Ga. Mboten. Pokoke nyuwara karo melek. Nek karo Nggih. merem ki rusak gendinge. Sing nabuh engko rusak. Lah pripun? Lah nek kowe merem kan ora ngerti do diinceng karo anu penabuh. Oh, Nek tak kira- kowe ora merem, Nggih. kuwi penabuh ra wani ngematke. Wis cobane mengko karo merem kayak lirik titik ngono. Ora terus penabuh ki nyawang ngono kuwi. Mergane wong lanang ki anggere wong wedok ki merem, wong lanang ki mesti ngiling-ilingi raine ki. Iki mati apa urip? Nek mati kok bekos-bekos. Trenyo kang samya hamulat Mas Rus iki terus mbayangke. Pripun? Mas Rus terus mbayangke. Pripun, Pak? Luk nek kaya ngono ki ndah rasane. Oh, Wis niku ki takono karo manuk-manuk. Iya, gelek iya. kula yakin nak benjang gek ngejak ngoten. Ngejak wayang maksude Pak, nyinden ngoten nekne. Lah masa aku ngejak kono wis malah kon ngejak. Nekne kok kula. Lah iya, ya. Nekne Ya. kok. Nek kabeh to ayahe aku ndak ora komanan kowe no. Kayak tanggal piro ora iso dek iki tak kecorete. Ya. Yuk. Nggih nek kagem Rama Degleng nggih anu kula wis tak corek dhisik. Nah, nggih. Bagus. Mangga. Wileteng wicara Mbak Mega, nggih. kowe nek pas bawa ngene iki iso nek bapakmu nang omah aja bawa lho. Lah pripun, Pak? Oh, lho bapakmu kubenge tengen lho. Pengen dino. Iso muni ngono, biajingan Mega iki. Anu malah suarane dintul-entul. Ayo mbakmu. Mamamu terus disendal. Ayo. Lah ngopo kaya Mega suarane kaya ngene. Ngene. Lah pripun, Pak? Pake? Gawe gaya dhewe. Pak iki namine tok sik ribut, nek wonge ya panggah ribut. Ya, sing penting aja geger. Cukup mreh dasar kawruwe mumpuni wah nggih nggih lanjutanipun wuyung mawon nggih Pak nggih
pamirsa ingkang wonten YouTube. Nggih, ngoten Pak. Dadahku sumpah anak rasa apa pancen tega mbok balong jangan paring usada mrengkang nandang mulia. Matur sembah nuwun Mbak Mega sampun ngaturaken setunggaling langgam wuyung. Tak mati kowe ra muni wuyung apa kedanan apa kelingan? Wuyung, Pak. Oh ya wuyung, ora kelingan. Mboten. Ora mengenang masa lalu? Mboten gadah masa lalu. Oh ya wis, alhamdulillah. Tegese wong beres.